Asam. Mesti ini aku ora dugal nang langgar. Jam ya wene nyong kudune beli dugal mesti ini. Asam ka. Ngerti apaan ditakoni kaya ketak mau rosa sembayang sisan. Sung. Tenggeng bening pangkalan truk toli kumpul karo supir lur badanan disit. Duh. Pokoknya isin temenanan aku. Ki dina kiye warmo, aku isin. Awas kon lem. Keh, pangkatnya nyuwili cocok direwangi wasak. Yet sombongin menarik gak nyami warmo temenan temenana. Aja kadiran seringi mami nang langgar kon. Keh kon lem, yang ketemu nang dalan tak dek dek. Keh, jengkelit kon temenana. Pokoknya aku ora wedi. Keh, warmo. Li bakal wedi. Asem. Dem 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 dem. Subhanallah. Kenapa, Gyun? Kenapa? Dem dem dem. Kae warmo ditonton. Kae warmo. Kaya wong kentien karo nyat dhewe kan, Gek. Nang dalan, Gek. Warmo dian panjaluk jakat ya, Dem. Dian panjaluk jakat. Wis, ora lah. Masa nembe puasa wingi pan bagas sakat ning langgar. ah, yang bubayo dom. Bukan anak sakat sing maju kena. Waktune dimaju kena sapa sing ngerti dom. Asem ku. Ah, mo. Warmo, weh. Warmo. Warmo kentir, kondor, karo budek, urip maning. Warmo, heh, mo. Apa? Anak apa? Orang warwana wong lagi dugal apa? Eh, Kyun. Orang apa? Mana wong lagi dugal apa? Itulah. Temenan apa? Temenan, mo. Temenan, mo. Semua. Anak apa? Kon gagal neng langgar. Ya wene kaya kue wis katon nemen wong pat pada makat isa kon bewis mangkat. Lambine rapi. Gambare metal slug. Sarungnya tol deman apa gulune ya di badannya anduk kayak super jempol mo dududam ki duduk anduk ki arane saja dadam sem hahaha wong saja depan anduk tengokon pada baik kamu glebet ya dam bener mo bener anapa mo anapa. Ana apa mo? Dengar pelo anggar ini mangar-mangar. Mirip topeng kaya lambene biduan kon mo. Yeah. Yeah, kon men sembayang oya. Wong kon nganggo sarung ke. Ora mo, aku panonton urjeng tunggal. Wes, Kyun, sembarangan. Order tunggal apaan? Puasa-puasa nang urjeng tunggal. Wong nganggone sarung glibet kaya kowe ka. Ah. Ngerti ya nganggo sarung tak koni. Sumpah? Pan pada maring langgar sumpah? Subhanallah. Pantrawe lah mo. Ke pantrawe mo. Iya semo pantrawe. Takyun pantrawe. Delengna kowe takyun be meskipun topine kegeden, sarungnya cingkrang, tapi pan sembayang kowe mo jempol mo. Ah, sarung cingkrang bu apa? Tapi kan tetep gege tak. Kyun. Iya mo, takyun gagah mo. Kedonge ana apa mo? Ki miki dugal-dugal ana apa mo? Iya mo. Ana apa, Lin? Cerita mo. Aku dugal pol pokoke dam. Aku galau. Ah, ana galau ana apa mo? Emo. Ana apa mo? Lugune ki ana apa? Kedem, keh. Aku pantakon sadurunge. Aku cerita masalah aku, Dem. Kyun, keh, aku pantakon. Takon apa? Takon apa, Dur? Kyun, aja muni kondur-kondur bae. Ki ngarep omah isin, bukan ana wadon-wadon padha ngerti pimen. Ah, dasar kon kondur. Aja mau kondur-kondur bae deh, Kyun. Isin dong, isin. Ah, ya isin jauh.
sabar mo, sabar. Wis kyun. Ora cekak aku melas. Keh, aku pantakon ndeleng dam. Aku ya pantakon karo kon kyun. Keh, dongen sembayang Isa sing sedurunge sembayang hanyi. Subhanallah, sembayang traweh mo, sembayang hanyi. Sembayang traweh hanyi. Iya maksudnya kue. Keh, sembayang Isa kue anak pirang rokaat donge. Anak pirang rokaat. Papat omo. Ah, papat omo. Papat mo. Anak pira? Papat dor. Patang rokaat. Sembayang Isa patang rokaat. Pibe sindur, pibe. Hahaha. Keh. Hahaha, rongok nak keh. Dam. War mau kondor kentir ya dam, kamu itu dewa kan dam. Ush, tak kau itu lagi anak apa kau? Iya. Hahaha, anak pira dam. Papat mo. Hah? Kon si kion, sembayang Isa anak pira rokaat kion. Papat mo, papat. Hahaha, keh aku tak cerita. Mika aku singumah, wis tak niati traweh dam, wis tak niati traweh kion. Nang langgar kae nang kana kae. Ya senajan aku terkenal warmo sineng dalan, tapi kan ana saatnya aku kudu ngedeke sedhe langgar rodam, ke sedhe langgar rokyun. Ah, atur langgar kae anak ke sedhe ya dam. Ya maksudnya pan sembayang kyun, pan sembayang. Dudu ngedek sebenere. Nah, bener. Adam bener, kon bener dam, kon bener. Kon tak pikiran orang nyandak kyun, kon pikiran orang nyandak bener Adam. Kon batuk karo bokong perek, atane kon ora bakal paham ya dam ya. Bener Adam, kue bener Adam. Terus piben. Ya ndelen, terus piben. Nah, aku mikir nembe pan bluetooth maring uliran singgo banyu wudu dam. Uliran kaya wong desa ngomongnya uliran. Keran ledeng, mo. Keran ledeng. Suara, Kyun. Suara. Nah, aku kan panjukut banyu wudu dam. Miki, Kyun. Weh. Kayak imam sing neng langgar sing ireng kaya wong jimbak. Warane sapan delen. Tolit. Hes, Kyun. Tokon iman. Melas wis tua. Ah, iya mantolip. Nang apa sih mo, mantolip? Kening apa mo? Is kening apa mo? Karo mantolip. Kurang ajar kodam, kurang ajar. Sembranak yun. Abung-abunge, warmoke jarang sembayang. Langsung ngomong kayak kue karo aku ko. Ah, ngomong apa mo? Ngomong, warmokan sembayang apa kon? Aku jawab kodam, aku jawab kyun. Ya pan sembayang trawel tet. Iya bener mo, pantraweh. Iya aku ditakoni maning kodam, ditakoni maning kyun. Ditakoni apa dor? Wis kyun, aja dar dor, melas. Aku ditakoni maning dam, jari tolip lembing. Kue mau tolip kue. Terlembing, melong dam, hahaha, melong. Ah, bonggan melong, bener kyun bener. Warmo kayung lagi dugal dam. Warmo lagi dugal, dong kayongnya dong. Kyun, apa aku lagi katun gemuyuk Kyun? Aku lagi dugal man, jengkel Kyun. Terus piben. Aku ditakoni maning dam, ditakoni tulip kae. Delen, sedurungi sembayang traweh, sembayang apa disit? Ya aku jawab kok dam, jawab Kyun. Ya sembayang Isa, bener oh ya. Sembayang Isa sadurunge traweh dam. Bener omo kon. Ah, bener mo. 100 warmo kondur 100. Iya aku jawab. Maksane si ditakoni maning dam. Takoni maning kyun. Temenan mo. Kon beli percaya. Takon apa maning mo? Takon maning kayak bromo corah. Takon maning. Wis mo. Bromo corah. Takon apa maning mo? Takon apa maning? Aku ditakoni maning. Delen mo, aku pantakon. Sembayang Isa ana pirang rokaat. Ana pirang rokaat ditakoni nang enyong.
apa kau orang diwilang dam? Apa kau orang diwilang kyun? Ah, kau jawab pepiran dur. Takon disembayang isya pirang rokaat, jawab pepiran dur. Ah, rahasia ya? Rahasia nek nyong ditakoni aku jawab. Cuma nyong rahasia ya. Parmo kentir dam. Takoni pirang rokaat sembayang isya jawab rahasia dam. Kaya panujan contek-contek kadam. Kayak kok benar rahasia sana apa sih mo? Nah, iye, aku saiki pan gentian takon karo ente dam. Karo ente juga kiun. Delen, sembahyang isya napa pirang rakaat? Delen, sampean padhen jawab sapiran delen wis? Papat mo. Sapira? Sapira? Ana sapira dam. Papat mo. Kiun, sembahyang isya napa pirang rakaat kon delen kiun? Ah, kentir. Ya papat toh. Nang kanak-kanak, nang dunia ndi-ndi bae, sembahyang isya ya patang roka atau warmo kondur. Wis yo, pada balik pe wis yo. Nongkrong nang bakso, balung nang arepe Polres Lawi. Yo, nang kana be wis, temenan. Kon ora bakalan ora diterima sembayange nang Ustaz Kae to Lip. Yo balik pe wis yo. Temenan balik bae. Temenan balik, aja khawatir. Ge, warmo laktir. Warmo kentir ya, Dam. Masa ana wong pantrawe dikongkon balik pan dibakso kena dom. Ah wis gen yo ora bakalan oleh trawe kon nang Ustaz Kae to Lip kon ben jawab be papat ya yeah, nyuwun sewu mo kon jawab sepira mo kon jawab sepira iya mo kon jawab sepira mo ke direwokna dom ke direwokna dom kon mau jawab be salat isya napa pirang rakaat dom papat mo. Lah kon sih jawab pirang rokaat kiun papat mo. Kompak wis pokok kompak wis pokoknya kompak kon jawab aku ra paham kedengokna aku jawab bolu pe dikon balik aku dikon balik jawab bolu apa maning kawan padha jawab papat tok luwih suwil sing nyong jawab be. Aku kan bolu, kon kan papat luwi secuil sing nyong, setengah nyong. Wis yo balik bae bubar. Wis. Papat bolu pe ora kanggo sing akeh. Yo padha balik yo. Ah, kondur kentir dom, kondur kentir.